Halo sedulur, ketemu maning karo aku nang petualangan kuliner. Ini ge aku oleh jajan, oleh kiriman sing sing seneng karo aku. Oke, jajan sempong. Mungkin anawis sing pada paham jajan sempong ya. Untuk kayak ya, amun ya kayak iki jajan semprong ge rasane manis, gurih, renyah, pokoknya crispy lah zaman saiki ngomongnya. Monine ya. Coba. Amongan. Oh, untune wong tuwa sing kaya aku. Tapi si kuat. Rasanya juga kayak anak jahene. Tapi enak. Mantap. Harganya murah.